Halo semua, jangan lupa di subscribe ya. Terima kasih. Nasib man, gas entek, ban motor bocor, duit tinggal 10.000, wis jam 4. Meh buka mbek opo iki? Waduh, kok ngenes meja? Mosok meh buka lawe nggo tisu ning meja. Kira-kira aku iso bantu apa? Wis lah, nggak usah ribet-ribet man. Golek nasi gandul ae, soalnya ngidam juga iki. Nunggu THR-an sesuwe. Oke, tak goleke nasi gandul. Tunggu ning kene, engko tak siapke gawe buka daripada melu metu awakmu lemes. Lah pas iki nembe 10 menit metu wis ketemu pesene no bejo, tinggal jupuk wae. Digawa mulai. Jupuke kudu nggo alat ajaib iki, ora iso nggo tangan kosong. Oke, tak tokke. Baling-baling bambu. Jo, wis wae buka. Kuwi wis tak siapke nasi gandule karo jus melon nang meja ya. Ndak dipangan. Oke, makasih man. Aku memang sedulurku paling ganteng, Pol. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika afrartu birahmatika ya arhamar rahimin. A few moments later. Piye to man? Mbok pikir aku wedhus apa mbok kei pakanan kok ngene. Nah, gak ngerti browsing. Waduh, sorry Jo, tak pikir nasi gandul kuwi nasi karo gandul mentah kanggo lalapan. Lah terus piye? Yo wis man, 10.000 tak gawe tuku gorengan wae daripada mangan kok ngene mendemi. Jebul gandulku ilang siji. Aneh ki, poso-poso setan kudune dikurung. Iki malah nyolong gandul. Setane ya bodoh. Kenapa gak njupuk sing mateng, malah sing mentah. Jan koclok.